Halo Sam, selamat siang. Rilis truk Queen Sabria asal Temanggung. Pengaman kiri stainless, memakai 2 pipa. Sebelah kanan pengaman rapat. Buis. Bumper Sigra ya Sam. Sigra bumper. Oh, tambahan spoiler men manis. Ora usah tip. Oh, nek kotak kirim kok sikae. Temanggung EAS distrik Bambu Letter. Omaya apa distrik Bambu Letter. Jagoan Nenen bersama Mr. Ho Ho jalan-jalan. Boy Jisyo iki anake kabeh lur. Dadi Boy Jisyo iki anake sing lanang, Queen Sabriane sing wedok. Yo, iki spoilernya tekan buri, tekan pengaman. Manis karo tambahan stainless cilik. Wildoping go wildop apa iki arane nek ngene iki. Ngarep buri. Wildop Mercy. Gambare sopo toh jenenge? Kok tak anu lah sebut. Ya. Mburi gambare Natasha Wilona 12 gini lho. Hidup itu nyata, tapi jangan kebanyakan drama. Bener. Ki spesialis warna-warni. Kinggo stainless, pengaman kirine ukurane sekitaran telu. Kan ngarep pantapin hari ini. Woi seluruh. Terus iki new project ini Bos Abid juragan material trondol. Boys
Ya wis sam ngono wae. Jangan lupa subscribe, share, and comment. Karo like juga.